yo kanca padha pit-pitan karo golek hawa lan sesawangan manut simbah pit-pitan dadi sehat tenan pikir seneng ra bakal uring-uringan. Teke urip manfaat nyambut gawe rasane tetep semangat padha pit-pitan karo golek hawa lan sesawangan manut simbah pit-pitan dadi sehat tenan pikir seneng ra bakal uring-uringan. Ojo lali yo kanca karo ngajak tonggo anak bojo karo dateng sentono jare simbah bisa kreketnya keluarga bisa nampak rasa ayam maning jiwa. Teke urip manfaat nyambut gawe rasane tetep semangat awas sehat teteke urip manfaat nyambut gawe rasane yo tetep kuat pit-pitan nganggo apit untung
sampean tua awak tetep rasa pit-pitan nganggo api balap pipitan nganggo apit mini nadyan tuwa awak tetep seksi.